hitam? Hitam. Emang. Nah, iki lur. Ya, lodeh Mbah Tum lur. Wah, mantep. Iki menu wong budaya iki lur ya. Oke banget Mbah Tum. Buka jam pinten Mbah Tum? Jam gangsal nggih. Sampai selesai ngoten nggih. Mangke lontong usare jam pinten? Oh, mbon nenten ya. Berarti pagi sudah ada lontong oser, lodeh nggih. Lontong lodeh nggih. Oh, menunya lur. Ini porsi kena iki lur. Tuh. Oke banget lur. Sama kerupuknya ini, kerupuk uli ya. Nah ini. Oke, selamat menikmati ya lur.